Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Ora tau adus. Aram jegur segara ki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi, wo idu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku ki perangkate jan ora sip. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok diketak-ketok lek arep bahagia sok kapan kawulane? Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani